Bel, kasku, ada.
Kowe iki kok ngisi-ngisi ngono dong iki. Ngisi yo ben apa? Lah kok iso yo bene kuwi lho. Ah iki salah kan nyadar malah mantan kalau Ya ora kok masalah mangan bental wong iki sik adewe sik urung apa-apa. wis satu pucuk kowe. Lah kowe iki lak yo ngerti dhewe kene iki nek ora ganongane ora adewe iki ora reokan. Masa kowe iki kok ganong ngene kok sithik-sithik ebrek etikamu kuwi lho. Wong ditonton adi-adimu cilik lho deloken sak ngono ning atas oke. Woi wedok oke. Yo ben Ganongan cilik yo oke lah kok sithik-sithik ebrek. Paling ndang mbok kok toto. iki lambe malah awak lho. Lara. Lara ben. Aku perkara iki tanggap ning kene lho, Bra. Nyapa? Nek ora perkara anake budak, ora budak. Kowe lambemu kok iso kaya ngono kuwi lho. Aku karo anake budak cedek telung wulan. Kowe iki Cedek cedek iki dalam arti PDKT. kudu Lha apa? dadi gojek. Gojek nek mau ngego-ngegone kok iso. Niki nuwun sewu niki kok ketawise kok anu reci mawon, tapi ampun cah anu kuwatir. Oke deh. Suatu turunnya hujan itu Apa kowe? pertanda insya Allah Gusti Allah kuwi ngijabahi napa hajate masyarakat desa pundi mriki hadapan Allahumma amin. Dan ini kersane saged berjalan lancar niki nyuwun tulung Mas panitia nyuwun uyah Mas niki kersane Uyah. uyah Uyah karo uyah lho. ya lombok ya tahu ya Udah goreng yang kucuk. bikin enaknya maksudnya kan bopo-bopo adewe ya akeh Wis kene padha keluarga dhewe. dulur dhewe Jan tenan. rame terus kok kene iki Rame. bocah sing apik kono nang nambah gawe kuwi lho Ora bundake lho kene. Tanggapan ping 5 wis bulan itu ora tau ngendak nih. aku iki lak ora seneng lho kene Ora seyo ben rasa budak entek. lah niki nuwun sewu lho nggih kowe iki kok masalah ora diundakne adewe ning nggon paling ngendak ning nggon lingkup Ponorogo ki 1500 berhubung bulurak kuwi ibarat kaya mbokku dhewe Ya ya. 1000 ora apa-apa Saya udah melocot. Dulu aku orang itu sakit. Oh, korupsi oke. Layak sapinya oke. Sapinya loro dhewe kadol. Aku gawe tempe siji kudu bongko. Sampeyan aja ngrubuk dhuwit aku ora Bener, seneng. bener. Tak ditoi canane sing apik. Ya ya. Oke deh. Lho, Bang. Jan, lek seneng budaya malah kayak Batman. Kowe iki juga. Lah kuwi ngono kuwi bapak iki apa ki ora penak uyel-uyelan golek nggon dhewe ben geleh. apa? Ya usaha gawe usaha ngono kuwi. Malah kayak Bebek pros. Bot-bote arep delok awakmu. Ya soalnya. Kodiak. Apa namanya? Kodiak. Kodiak. Muni be. Muni be. Kodiak. Kancaku TK. Kuwi mau muni kondang lho. Kodiak. Aku ini dadakan ora enak ajine ya. Lah nyapa? Mlebu omahe Mbak Balurah. Balurah. Iki poge. Bocah lan cilik tak wis gasik. Lah sermu ki kok kon piye? Lho Mas poge apa piye?
Poge teko malah kecekel. Lah makane wong kuwi nek macak ya sing apik. Ajine raga kuwi saka busana. Loro. Ajine diri saka lati. Ajine awak saka tumindak. Lah nek aku lak seneng mempergauli bocah cilik-cilik ngono. Kowe nang budal kaya apa? Jelas nang sepatu to. Heeh. Kowe patut. Aku. Malah kegelandangan. Dia sepatu dikira kernet. Lah tapi kelak api. Api gas. Mapak neneng aku. Bapak yo gerane. Pengen iki padhe iki to. Ora iki. Lah alah iki. Katane kayak antusias kancaku TK. Ora kesel yo. Kowe kene, kowe kene. Ora apa-apa. Oleh. Cah irenan. Tambah 12. Siapa sih kok ape? Angelina. Nasi biru. Lah lek itu ya isin. Kita. Angelina melestarikan datang dengan lagu. Buktekno ku lho sing apik. Sayang. Apa ya? Mek ngono kuwi iki. Lah, malah kekal iki. Mau iso sing ngerti. Apa bawa? Bojo ngono lho. Aja ngono piye tak omongi. Lah padha karo buka waji lah wingi nek ora nek mbok Dik kuwi lak masakan ning jero apa mateng? Mateng apa lele didase tok. Ora seneng aku ngono kuwi iki lembek teko kono kuwi. Kuwi iki delalah kebetulan kowe iki oleh lele sing gedhi ndase. Lah kowe, Lah aku yo nggur siripe tok sing gedhi. Betul kipas kan. Ora seneng aku kuwi. Niki nuwun sewu niki buluran niki anu sampun bunuh ae sing banget. Kabuluran kan kondur. Utur apa kok kayane utur. buluran niki temu buluran niki. Jilbab apa? Oh, teng mriki ana buluran. Oh iya. Ya mau wis kondur kok golek nyapa. Buluran ning kana ning jero lho, Bu. Luar biasa Bulura dengan 3 periode tetap membimbing masyarakat maju ke depan bersama Bulura ini. Lah kenapa lho buluran ki delokan David cara disawang kuwi ora kok milah-milahne ora beda-beda. Ya roh kalau Duduk sama rendah, berdiri bukan raja. Nggih menika buluran lah aku nggih kacung ora cedhok buluran ya Allah. Sing kok golek sandine kok. Oke. Sing kok golek sandine kok. Idule tong. aku lihat berperkara duit ini murah maju aku. Belum maju. Isi nih. Lah nyapa to? Sebagai seniman ada ini tanggap ini ping 5 kudu mengedukasikan sebagai seniman ada menghibur ini golek pahala tepuk tangan Bu. Ono ngono. Ini mas ini lho. Saya ketik Ayo, kita sates dong karo aku tadi. Ya Siti Eden. Paling ngedak iki iki acarane apa kan ya kudu paham. Halo. Apa Acara yang sebenarnya dapur orang itu. Apa tuh ini? bersih desa gadapan iki lho nggih. Lah, biar ini latarnya berkonon saiki ombong. Ora Bulura wae. Lah ya kuwi domengi tenanan kuwi. Saiki ngopo to desa kene kok ngenekne bersih desa. Napa? Kuwi niate nebehne tolak balak lan ngawujudaken raos syukur terhadap Gusti Allah Pangeran sampun maringi limpah rezeki, limpah sandang, limpah pangan. Kuwi cara Arabe faidana ta'id. Lambemu terus Ora sajake kok ora oleh. Dadi kami serondongan. Beda ya, cuma apik Bu ini nang apale mburi bangun.
Wah. Lho iki tenanan. Tenang. Wa aita adina rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabinasa. Artine Bang. Sapa wong sing gelem bersyukur marang nikmate Gusti Allah Pangeran bakal ditambah luwih sangka luwih nikmate. Lan sapa sing kufur sesungguhnya azab Allah itu sangatlah pedih. Aku ora pinter to. Apa ngono, Pak? Iki perkara omong ditanggap, ora ditanggap cocokmu ra ngono kuwi. Kowe kalau nyapa buruan adane ngene iki sesuk wayangan. Ya sebab kuwi lah cinta masyarakate. Ora. Kowe guyu kok nyek nggih. Sebab bulurah kuwi ra trah saka Ponorogo Alah datang. alambu. Sebab bulurah Ora karo kowe. lah apa ta sebab Perkara buruan duwe duit. Belum nek gas kowe nang paling enggak mbok kowe kuwi urun apa kono. urun opo kene iki golek duit kok urun iki kocok lho. Kene iki golek duit. Iya. Jeblas terus to. Maksudnya adewe ning kene iki ditanggap, Tanggap yo yo. dirah tenagane, dirah polahe ya dirah urun donga. Urun donga apa donga bontene kok. Yes aku simpel. Adewe iki ganengan intelektual lho nggih. Intelektual tapi basamu kedawan, Bos. Lah paling enggak nek kowe piye? Ayo. Yo yo. Dulu lah. Sama timbali. Selamat malam ya. Timbali riyen. Langsung dibalik ojo. Ojo sih. Dikon jual duit. Ora. Wah, kare. Iya yo, ini lho tak. Iki kan lumrahe wong wedok. Biasanya kakek wong lanang. Wong lanang. Tapi sing apik dhewe iki wong lanang, Dong. Ya kok iso wong lanang? Wong lanang iki 98% bakal mlebu swarga. Tanggung jawabnya gede, dadi rumah tangga ya gede, pemimpin keluarga ya gede. Wong kuwi tanggung jawabe ngono kuwi kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Tak gulung. Wong lanang apa sebabnya 98% kok kowe ngarani swarga? Ning Al-Qur'an wis diciptakane wong lanang ya akan dididik wong wedok sebagai keluarga. Presiden rumah tangga. Presiden rumah tangga. Ya, Kuwi swarga jaminane. swarga jaminane wong lanang. Lah nek wong wedok Ada dua kriteria. Enek ayu, enek elek. iki bocah iki kok iso nyadah ngono to. Iki ilmu tuwa lho Pak nggih. Ilmu tuwa ini dadapan iki ora dadapan ora takone. Kowe aja ngerjebles. Ora buruan ora takone. Iki nek ora blura ora kotokne. Megane bojone blura iki bos tembakau. Tembakau. Wis sebagai presiden rumah tangga bakal mlebu swarga. Tapi nek wong wedok piye? Dua kriteria enek ayu, enek elek. Nek ayu, Mlebu neraka, nek elek. mlebu swarga. Lah apa to sebabe? Oleh wong elek iki wong riman apa ae sing wong lanang ditampa. Duit sakmene ditabung ora mikir rupa. Ditabung kuwi dingge apa? Dikek besok ben munggah kaji. Wah iya lah ya, apik lho iki bocah iki kok jane iki lambemu ora patek ngejaji ngene lho. Iki lambe kok tak. Ora ya bulan. Nek elek kuwi Mlebu neraka swarga. swarga, nek ayu Ayu ki alasane nyapa kok mlebu neraka wong ayu gak nrimo. Kadang alis sing ngene sik digeret rene. Moto wis balak-balak ireng dikeki soplek biru. Irung pesek sing disuntik solikin. Sing nyuntik ku ya solikin lho. Jambute kurang maju sik tarik benang. tarik benang. Malah tonggoku tarik benang udel dari batuk. Iki kok jebles semua. Ya wong wedok ayu iki kurang trimo. Dadi wong wedok kuwi enek loro, Enek elek karo ayu. elek suwar. Swarga Wit ayu, ayu neraka. jagung bakarane, Sing dadi sayapane. tenong dilumahne. Lah omong dikenane. Iki lho nek tak omong iki. Agak ning kok. Kebo budal sing dudu Langsung nyatane. iki sing muni ukara ya kowe kuwi. Ya, Iki nuwun sewu, nek elek ki apa? elek swarga Ayu. neraka. Nuwun sewu bulurah menika ayu napa elek? Ayo nggih. Ojo ki lho. Iki napa? Ya ya. Sing buka ya kowe dhewe. Yo liyane. Nek elek, Elek swarga kok nek ayu. neraka. Nuwun sewu Mas Bung nggih. Ya.
Tanggung jawab lho. Kamu kok nek muni ayu kuwi neraka. Elek swarga. Elek swarga. Lah menika bulurang nggih wonten rawuh wonten mriku. Bulurang iki ayu apa elek? Yo kadang ayu, kadang elek. Kok ki mbok ya sing berpendirian. Ojo kuwi to, Ben. Isi. Lah iki nek kene iki lak sing pengarepane bulurang. Iya, iya. Tanggung jawab lho. Udah, ya. Bulurang ayu apa elek? Ayu. Berarti neraka. Berarti neraka. Ayu neraka to. Kan mongko wong e gelem nanggap reok sesuk wayangan akhire mlebu swarga. Apa iki kok jeblas wae kok. Lah bener lah. Pokoknya gelem sodako. Lah gitu. Nah, iya toh. Itu masuk warga. Bulurang keluar biaya telung periode lho, Pak. Lah iya telung periode lah iki jeblas wae kok ora Wow. seneng aku. Tapi ora penak lho. Pola dhisik Oke. sing apik dilanjutke. Ade matur suwun ya Bapak polisi, Bapak Bapak polisi, tentara, Bapak TNI. sampun ngamanke sampe benjeng lho, Bung. Ya lah iya. Iki le Bapak polisi karo Bapak tentara ora bermasyarakat ora mungkin wong ngene iki. Tepuk tangan buat Bapak polisi karo Pak tentara. Dilanjut dhisik wayahmu. Oke, Bu Lurah ayo trek. Marai pegelan. Jeblas semua ya. Yo.
apik ae wae iki Ini nyapa. ojo kok wedok budek. Kok sing halus kok. Lah wong urung sampe ya kok kudu etek-etek. Lah ini lho, wong wedok kadang ayu kadang ayu. Sing ayu piye? Lah ini kan ayu. Ayu. Rokok. Lah kan aku akhirnya mlebu surga kan aku elek. Kowe wis. Aku wis Sing endi lek? iki lho, uangan pokoknya gede. Iki cara jajan ngono kaya karpet lho. Karpet tak jajan. Wong kene iki sing ngomong kene apik. Karpet delon. Malah kaya lapis. Biru ijo, biru ijo. Masyarakat kene iki sinomane terampil. Apa? Apa to? Mane romine dhewe. Malah dikira kok karpet. Lah kuwi lak chemistry. Iya. Sinoman kene kuwi karo adil wis chemistry. Loro. Lah iki ngono nyapa kok digawe abang. Abang. Diserasekne karo adewe. Adewe yo. Lah iya to. Lah iya. Lah ya kok ngeyel iki nyapa? Banyak apa ngene ya? Lambemu ngono kok kowe wis oleh nduk ayu iki. Ora ayu ya. Iki bensin ya iku gede. Aku ya wis oleh nduk ayu. Wah. Iki kaya blurai. Dedek. Dedek kok aja terus ini. Iya to apik to. Tapi iki elek. Lah kok swarga. Adimu lho paling ngendakmu lho. Dandolo ya. Oh. Bandolo lho. Jenenge to? Sapa? Singo. Kok muni bandolo lah wong aku ki roh tole iki kelingan cilik aku. Cilan ora ngene ku wong cilik. Putih resik iki. Resi apa? Resi susune tok ndas piro. Tole adrek nggih. Lah kok dicamong apik to? Tole adrek Mbak Jade nika lho nggih. Lah ngono lho. Pilih sapa kowe? Malah pilihmu malah. Budeng aku. Lah iki diteng kowe iki lak malah gendakane iki. Agus, Agus. Aku mulai kewabrak mobil. Gus, bukan Gus. Rotomu ora Gus. Gus. Pola dhisik neno ganong dhisik ya. Aja njaluk Mbak Mah lah iki kentukan. Njaluk Mbak Nyasa sing gedhi. Apa iki? Iki putih. Cara karo bapak ini padha. Bapak. Lontang iki. Bapak sama ibu. Bapak pucuk. Tunggu tuh. Dalam Sing pomo tasa karo pungge lek Cinandra no apa? Kadya apa? Lah nek iki yo ibarat Ini elek ya, tak cacok. Jale sik jejero. Aku lek karo iki Gatun Kaca iki karo Si Kandi. Putri Sangga. ini Sorry. ambilmu ngono kok iso. Nek kowe iki paling ngendak iki rak pasangan serasi karo iki jane iki. Kaya aku Pak Lurah iki berubah lho. Ora ngono kuwi iki Dewi Sekartaji. Aku. Iki Pekatik. Banaspati. Pakai matamu. Kamu bodoh nesu. Matane. Oblong. Iki lho pola rajumu iki lho. Enak opo? Aku anu men. Oh, Yo. Ya, yo.
dhewe iki nek ganong ning kon kanggo ngene iki. Kowe iki obahmu obahe dikendangi karo Mas Kendang. Lah nek kowe pengen ndang edrek yo wis kene. Ora usah dadak. Ora kok padike kan marai ponggi. Ngedreke piye? Lah iku yo ngono ya Bu ya. Karena sing nggih. Ya ngomong. Salim. Gendong. Sik. Lah kok mlilike nyapa to iki? Lah ora masalah utak-utuk ning kono sing dingge contoh kowe bocah iki lak urung ono apa-apa. Merene. Golmu ke sing endi? Ana ora ono. Hei, ini lagumu sing anu main pelok. Romo. Ya ora Apa kuwi? Cerita kita lintung. Ini cara judulnya apa? Tawang mau. Lah kok iki kok ngono iki piye? Ora. Mesot. Gober ono. Tak ora mate. Betul Mas. Ini Cilik kok. jangan ini ADW yang kene iki. Ini. Lah ADW kene. Ini kan ini kene. ADW yang kene iki kudu bisa mengedukasi Loro. sebagai wong lanang iki lak kepala rumah tangga. Tanggung jawab ojo ayo orang itu ayo. Nek wong wedok kesel, wong Kudu. lanang kudu Junjung. Betul kali. ndang gendongan ndang. Wah. Ora. Waduh. Le, tak gendongan beda. Aku lah paling enggak kowe lah yo duwe usaha. Sing kurang siji. Kowe kudu foto. Aja kok pilih-pilih. Wong lanang kudu tanggung jawab foto kaya ngene. Kali sesuk mulai mlaku wis. Ayo sak. Ayo dino. Ra
nenek iki bocah iki lak asih pantes digendong. Paling tidak didongakne masyarakat kene. Pokoknya masa niki muga-muga panjang umur. Amin. Ya selalu tetap kompak menjadi masyarakat dadapan. Amin. Amin. Menjadi barometer kabupaten liyane. Amin. Amin. Bulurah semoga tetap amanah asale tanggung jawab mimpin desa mriki. Rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur Allahumma amin. Kripik gedang, kripik telo. Sing edang waton rata. Nah, nggih, lah ngono pembarone ning sak ngaduk, pembarone padha ngantuk ning jero. Yo.